Namastu Purnama Sidam Asa Sakti Puja Ayu Rahayu Hening Henang Puja Prata Prekalis Nis Malam Kapih Sakit
atraksi rene. Oh. Oh. Ah ya oh. Oh ah. Woi. Ah ya. Oh oh oh. Wah. Put. Wah. Oh boy. Ah ya. Oh. Wah. Hút hút wah ya wah hút wah ya oh weh Agak madang agak. Ayah dah ngadai. Panakawan Bagang Karapatra darangkan camplang kapakan jaran. Iwak. Apa? Delok wayang yo. Nyanti. Nang dukun. Bintang tamune sapa? Sing ditakoki kok udu dalange kok bintang tamune. Bintang tamune wong saka Ngadirojo kono, Pak. Mau mumet goleki kuluk tak delikke nang jero kotak. Kowe iki yo nakal kok ora. Mesake senengane ora. Heeh, Pak. Yo budal. Yo. Wah. Macet gundule. Gonge. Sirahu abote koyo Sirahu abote koyo ngene aku biyen dek urip kewianku sombong aduh. Oleh aku sombong aduh. Aduh. Aku biyen dek urip ora duwe apa-apa ning seneng aku aduh. Aduh aku mitrai bojoku kowe tak rewangi ning panggung. Ben didelok wong akeh aduh. Ana sirah gedene semene kok iki mung cilik. Aduh. Walah. Aduh abote. Wong kok diomong lho kok. Wong sirah itu lho Pak gitu. Wah, Jan. Aku nek gak udut sik nek arep budal ki rasane gak menak.
rumangsaku kok nyambut gawe ngopo-ngopo nek gak karo udut gak menak ya apa tak nyumet sumet kacar udutku kene ae lah wah sekian tenane udut irengan rokok ajaib disedot liwat meripat iso metu wah liwat kuping liwat irung wah aduh liwat kene waduh wis mesake sing nyebul peluke nganti mengguk-mengguk saut nik sih tinggu sing anune dawa kan ngendi sokak banget ya dinteni bos kancane kok ora dinteni karepe piye aku sek bintang tamu tekan kok gara-gara je Mas nih ya ampun Mas kok ya ora ngenteni aku to ya ana karo bojone kok ya ora setia kawan Mas bali yo sike yo. Ya ampun. Gimana, Rek? Ana budal nyambut gawe kok sing wedok ora dinteni. Mau mlaku sak geleme dhewe, sak karepe dhewe. Dhisik terus wedi gorek. Sampeyan kok kepen demet wedok liya ya ampun. Mas arep nyambut gawe. Kowe aja ngregon-ngregoni. Ning kok ya pilabara dintenteni to Mas yo dinteni kok nek sampean ora gelem ngenteni aku kok ora tak iki tutup isi-isine kok nek Winarno pengen piye to gato-gato banyak pun sampean usengane kok ya ora gelem ngenteni ayo kok ayo padha budal ning Ngastina aja nganti ngamarta aja nganti padha lali aja nganti ana sing keri gancuk kowe kabeh Cuangka angkro sesumbar
Wata tita bedebah keparat. Eneng alun-alun nek bae bocah cilik ngadeg nek aku ora lungguh ngisor ora imbang tetege karo awakku. Den. Dik. Sopo kowe? Ngaku kowe, Dik. Kowe takon karo aku. Lho, se. Awake cilik ning kok suarane gawedhi ki ya opo? Ya opo? Wah, bocah nyolowadi. Ngewangi lho, Truk, ngewangi no. Si aku tak nyerak ndoro Setyaki kae. Kae nemoni wadyabala sabrang. Kok nek aku ora metu, ayo to. Lho lah iya heeh. Ning empan papane aja lali dienggo lho, Kong. Siap. Lho iki satriya ngingu kirek ndasmu. Menungsae padhake kewan, aku mesti padhake watu, sapi, jaran, terus saiki kirek. Ora mberduli karo sing matane ombo. Den, ngaku sapa jenengmu, Den? Kowe takon karo aku. Aja luwih dhisik kowe ing wangsulan, Murtadiyaki, Murwangsulana, sapa kang dadi aranmu? Ditakoni durung bloko malah genti takon. Lumrahe wong ketemu ning dalan takon genti tinakon. Yo. Takon karo aku gedhi bale Ratu Rancang Pamot. Walah mung gedhi bale kok gleleng. Nek gedhi bale mung sak jahe pol-polane. Ngono kok kemaki. Takon karo aku tumenggung gapit seketeng. Tumenggung gapit seketeng diasar keprayata. Sopo kowe, Dik? Dak Dik. Ngene-ngene oke anake telu lho, Mas. Ngene-ngene oke anake telu wayange pirang-pirang kotak. Ning imane dheke saiki mung dadi panjake ning mburiku. Takon karo aku. Senopati ning Darawati. Satra garba ruci Raden Arya Setyaki. Oh. Kowe sing jenenge Setyaki. Layak to layak. Dedekmu ora sepiro kowe kanthek ngayat kunting tangding. Bungkik kakik kowe ngadang ning ngarepane tumenggung gapit seketeng. Takon marang aku, ora takon karo kowe. Ya ben aku ngandani kowe kok. Soale kan wawasanmu sempit. Mula aku ngandani karo kowe ben ngerti wayang kaya ngene iki wayang apa. Takon karo aku Panakawan Bagong. Wah, ya iki sing tak goleki. Setyaki, ana parat. Menungso sing ning mburimu tekan kene. Nek wis tekan kene tak gecek ndasak culek mripate mergo wis wani karo Ratu Gustiku Sinuhun Prabu Panjergrahita. Arep ngrangket ponakan Mitra karo Bagong kudu iso nglangkahi kuwandane Raden Setyaki. Yen to kowe durung iso nglangkahi kuwandaku Sengara kowe iso mula Sara Petruk lan Bagong Babarwawa. Lena pangir tebyak diadam ning marganing patimu ora minggat sing marawut sampluk pecah ndasmu lah merang tatal ngrajiawu ora minggat saka pengaruh tubruk gondangan mati dening aku kowe. Pun nggih, gek sampean perang. Lho lah iya. Lah nggih.
As. Wah. Hut. Awas wedek. Yo. Hut. Wah. Tekana sampluk pecah. Diamuhe sambato parap mungsu aku sing ora iso tenang kowe. Hut. Ah. Oh. Oh, wayah mati aku. Wayah. Wah, waduh. Oh, cantik mutiar. Lo ayah. Hut, wayah. Lo. Wah. Oh, wayah mati aku. Wah. Oh, ayo, waduh, ayo. Wah. Wah, oh, waduh. Wah. Waduh. Awas kowe. Hut. Ya. Sadyadamu kowe parap. Lho. Ora apa-apa. Awas kowe. Parap. Hut. Wah. Wah. Hut. Wah. Oh iya, oh, hut, oh ah, hut, wah, wah. Lolo. Oh. Dulu. Yo, wah. Oh, ayah. Waduh, mati aku. Wah. Waduh, mati aku. Woi. Wow, pas kowe. Edian. Waduh, bayang.
Wah! Wah! Oh! Woi! Wah! Wih! Wah! Wah! Ayau! Woi! Yo! Tak gelang, tak gelang, tak gelang, tak gelang, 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 tak, tak, gelang, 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 wow. Awas kowe. Iya. Wit ya. Wah. Ya. Wit. Wah. Semenjak. Hi. Yo. Lu lah. Hi. Wah. Iya, yo, ya. Yo, cahok lunyu kaya welut kae. Oh. Hit yo hit yo ya. Yo hit wait Amuk Surabrata sewara tembang yen padha-padha. Ndi wong-wong Amarta? Aku arep ngrangket Petruk karo Bakung. Ora sandadak ngetoni prajurit, ora sandadak ngetoni senopati. Mungsu aku kowe ora bakal iso menang. Ayo. Wah! Wah! Ya! Wah! Wah! Yo! Ya! Wah! Wah! Jan! What? Ayo. Sopo mabur marang. Lho. Sopo kowe? Takon karo aku. Ratu Pringgontani Raden Gatotkaca parat. Ki Gatotkaca iso mabur kowe. Yo, pombo anggap aku arep kalah mungsuh tiap awas. Hit. Aduh. Hit. Yo, wit. Oh, ayah. Yo, hit. Wah. Wah, yo. Wah. Aduh. Sambat kowe.
Yo, medun kowe ya. Yo. Yo le, titeni le. Titenono kowe. Aduh. Biar kowe. Hit. Waduh. Aduh. Woi, waduh. Wah. Hey. Kiatut kocowe parat awas. Wah ya, bodoh. Wah, boy, wah, oh ayah, wah, bodoh, wah, mati aku, oh ayah, oh ayah, yo, wah, weh, wah. Maning jajalanan sekertaning bawon iblis lanat Bapa Panembahan Durna. Ana dawuhmu apa nggih anak Prabu Panjergrahita? Sajak kaya wong kebingungan. Semune sira anggere Prabu Panjergrahita kaya wong keweden. Ana apa? Nuwun manggih Bapa Panembahan. Kula kinten paduka Bapa Panembahan Durna piyambak ugi saged nyumurupi madaning pabaratan wonten alun-alun negari Ngamarta bledug mangampak-ampak mertandhaken bilih wadya saking negari Ngarancang Pamot sakmangke sampun tanding yudha lan wadya saking negari Ngamarta. Nggih. Banjur keparange anak Prabu kepiye? Nanging mboten wonten setunggal kemawon. Wadyabala saking negari Arancang Pamot ingkang saged keduga ngrangket Ponokan Petruk kaliyan Bagong. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Ponokan Petruk kaliyan Bagong menika jatosipun janjane
kuwi mung diutus dening Kakang Semar Badrana supayane nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sepisan ping pindhone nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Kula mangertos. Sabab ingkang rembugi pitruk wonten ing Datulaya kula wau kula ingkang adepi, kula ingkang menehi atur. Iya. Nanging nuwun sewu. Ing niat sejatosipun negari ngerancang pamot menika mboten ketaman pagebluk, nanging negari kula negari ngerancang pamot menika ayom tur nggih ayem. Tentrem tur nggih jenjem. Meski mawon nalikanipun kula nampi dawuh saking Sinuwun Prabu Jaka Pitana kapurih kula ing sak mangke damel srana ringking para Pandhawa sarana kula kedah mbeta minggat misaken Pandhawa kalian pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ugi misaken Nata Ndrawati kedah dipun pisah kalian wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya amargi menika ingkang dados sedaya kegiatanipun para Pandhawa. Iya, sik. Anu Kakang Durna Citraksi rewel. Sampeyan ki nggawa bocah kaya ora diyem-yemi. Man! Iya. Man! Iya, sik. Giliranku iki. Malah sak mangke. Anggenipun Petruk Kandung Bolong kalan Panakawan Bagong. Badhe sak biyantu lawan tiyang sepipun inggih menika Semar Badranaya kula kinten menika inggih dados pamancatipun ingkang putra Luwan. Ngene ya Ngger. Oh. Nyektine ingkang dadi srana Pandhawa duweni kekuatan kuwi sepisan. Nata Ndrawati ping pindhone para Pandhawa duweni wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ping telune. Pandhawa dimong dening Semar Badranaya. Yen ta jeneng sira Angger Prabu Panjergrahita iso nyirnake loro-lorone. Malah kepara iso nyirnake uga wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kelawan wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Tak kira ora bakal kangelan. Angel mijet wae nganti suwe banyu sinari. Yen ta anak Prabu arep gawe srana ringke Pandhawa, sartane mengko bakal kasembatan kang dadi panjangane anak Prabu Duryudana. Jojo muntaplir kenentat duka yayasinipi netra kocak ngondar andir Bapak Urban anak Prabu Panjergrahita dawuhmu apa? Mungkin dados ning kawuningan pangraos kula kok sak mangke Pandhawa dinten lan wekdal punika ugi mesti kemawon badhe tumuju wonten padukan Karang Kadempel ingkang sak perlu badhe nyekseni tuwin badhe sak biyantu dumateng anggenipun Semar Badranaya nggadahi gegayuhan kepengin bangun kayangan. Purban menapa kula dipun keparengaken damel srana ringking para Pandhawa. Kowe arep gawe srana ringkih apa Ngger? Angger Prabu Panjergrahita. Lho Banggi. Sampun ngantos ngiyas dumateng ingkang putra rancang pamot. Sampun ngantos ngembe dumateng ingkang putra pun Panjergrahita. Kula aturi nyawang. Kula salin wujud sak mangke damel srana ringkihipun para Pandhawa Purban.
samara pamoring sukma sinukmaya winaya ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyap layaping ngaluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati ong yen panjenenganing sun wis salin wujud kaya manggini ndak kira para Pandhawa bakal wedi yen to mbalak sartane ora manut apa kang dadi dawuhing Sun Bapa Penemban Durna. Oh, lole kentos karo gembal. Manyar-manyar do ning dungkul wana alas dadi wana. Lah kok dadi teko. Oh, iso salin wujud sukmane Prabu Pandu. Ya mung sing setiti ngati-ati ngger duga-duga digawa. Oh, merga ngene Pandhawa kuwi panggonane wong-wong ingkang lantip. Wong-wong ingkang tanggaping sasmita lantip ing panggrahita. Yen temengko anak Prabu Panjergrahita ora ngati-ati tenan, oh, Sengara iso kelakon murungake Semar Putra nggone bangun kayangan. Sartane Sengara iso kelakon nggonmu duweni gegayuhan. Ya nampa sartane ngleksanani dawuh Angger Prabu Jaka Pitana. Bapa Penemban sampun waskuwatos. Menawi kula sampun majeng kula sampun temandang karya. Samangke kula ingkang aben ajeng kaliyan pun para Pandhawa kula badhe mirangaken Semar. Kula badhe matur, kula badhe ndamel cariyos ingkang saknyatanipun boten wonten kasunyatanipun. Kula badhe ngoman-oman Semar wonten ngajenganipun nata Ndrawati menapa dene para Pandhawa sakmangke ugi kula badhe budal Bapa Penemban. Oh, ngati-ati nggih, ngati-ati anak Prabu. Mangung siring prasata Kurawa Kambak Ongkes rokatite Om Petruk kantrong bolong kula wonten paring adhawuh sinuwun Bagong endi lho lha kirangane wiwit pabaratan alun-alun negari Ngamarta Wadyabala Indraprasta campuh kaliyan wadyabalanipun Prabu sinten kala Panjergrahita nggih Prabu Panjer DP Panjergrahita nggih bleduk mangampak-ampak sampun sirna iya Petruk nggih
Mboten wancine udan kok kodhok muni niku pripun. Lho. Ana apa Petruk? Enten kongkang nyolot-nyolot. Malah mlayu-mlayu. Wah, jebul dolanane Bagong. Petruk wonten dawuh. Bagonge dikanthi. Dikanthi dos pundi? Merga wektu dina iki Yayi Prabu Puntadewa sak kadang Pandhawa 5 jangkep cacahe. Bakal nyengkuyung lumadri Kakang Semar nggone mimiti bangun kayangan. Lah nek ngaten iki bakal kelakon panjangane Bapak Semar. Iya Petruk. Wah. Terus wujuding pustaka Jamus Myang Jimati Lima Soto mengke dos pundi? Ya bakal dikanthi dening para Pandhawa. Yen ta wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya ndak kira panjenenganing sono bakal lan gawa wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma Petruk. Petruk yen malegak leku. Bunga kang tanpa upama. Umbyaking samudra tumakeng wentis. Alon gulung-gulungan. Alon gegulungan kok gulung-gulungan. Anggepmu terus gulung-gulung-gulung ngono apa kepiye? Bocah kok suluk kowe sing bener. Ayo aku ya ming tiru swargine keyongan kok ya nyalahno swargine keyongan ora. Sing bener ki alon gegulungan ya nyuk. Nggih. Ndherekaken tindak Jengkara Paduka sembah kula ingkang ndherekaken. Ayo Petruk budal bareng-bareng ing Karangan Dempel. Monggo kula ndherekaken sinuwun Ndrawati. Tua iku surungan Mas Hey! Jatut kocowe parat awas. Wah ya, bodoh. Wah, woi, wah. Oh ayah, wah, bodoh, wah, mati aku, oh ayah, yo, wah,
para Pandhawa mulung mangung siring prasata Kurawa kambak ongkes rokatete Om Petruk kantong bolong kula wonten paring adhawuh sinuwun Bagong endi lho lha kirangane wiwit pabaratan alun-alun negari Ngamarta Wadyabala Indraprastha campuh kaliyan wadyabalanipun Prabu sinten kala Panjergrahita nggih Prabu Panjer DP Panjergrahita nggih bleduk mangampak-ampak sampun sirna. Iya, Petruk. Nggih. Mboten wancine udan kok kodhok. Muni niku pripun? Lho. Ana apa, Petruk? Enten kongkang nyolot-nyolot. Malah mlayu-mlayu. Wah, jebul dolanane Bagong. Petruk wonten dawuh. Bagonge dikanthi dos pundi? Merga wektu dina iki Yayi Prabu Puntadewa sak kadang Pandhawa 5 jangkep cacahe. Bakal nyengkuyung lumadri Kakang Semar nggone miwiti bangun kayangan. Lah nek ngaten iki bakale kelakon panjangane Bapak Semar. Iya, Petruk. Wah. Terus wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada mengke dos pundi? Ya bakal dikanthi dening para Pandhawa. Yen ta wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya ndak kira panjenenganing suna bakal kok nggawa wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma Petruk. Petruk yen malegak leguk. Bunga kang tanpa upama. Ing ombyaking samudra tumakeng wentis alon gulung-gulungan alon gegulungan kok gulung-gulungan anggapmu terus gulung-gulung ngono apa kepiye bocah kok ora suluk kowe sing bener. Ayo aku ya ming tiru swargine keyongan kok ya nyalahno swargine keyongan ora. Sing bener ki alon gegulungan ya nyuk. Nggih. Ndherekaken tindak Jengkar Paduka sembah kula ingkang ndherekaken. Ayo Petruk budal bareng-bareng ing Karang Kadempel. Monggo kula ndherekaken sinuwun Ndrawati. Tua iku suruhan ora. Mas
ambel kekek ugek satulita emel ngaturaken ngasugengan sarawipun sinuwun Prabu Puntadewa sinuwun Ndarawati napa dene Ndarawerkudara miwah para kadang-kadang Pandhawa gangsal sinuwun. Ya Kakang Semar ora ana langan sewiji apa anggone Puntadewa Prapta ana ing Padukuhan Karang Kadempel sak mengko Kakang ingkang sayekti mung nuhoni dawuh sartane kewajibaning para Pandhawa kapuri sak biyantu marang sedya lan panjangane Kakang Semar Badranaya. Iya Kakang Semar semono uga aku nata ing Ndarawati ndereke kelawan tindak Yayi Prabu Darmakusuma sakadang Pandhawa. Waktu dina sak mengko iki sowan ning Padukuhan Karang Kadempel. Ana ngarsaning Kakang Semar Badranaya ingkang wigati ana kejaba para Pandhawa mung bakal nungsung werta. Sartane nyadong dawuh timbal Kakang Semar Badranaya nalika semana. Anggone Kakang Semar Badranaya ngus utusan lawan ponakan Petruk lan Bagong. Anggih. Semono uga aku dipol kakangku. Anane Werkudara Prapta ning Karang Kadempel. Mergo sepisan luhoni sartane kestake dawuh barep kakangku. Mergo Pandhawa kinen sowan ning Padukuhan Karang Kadempel. Ping pindhone minangka lidah sinambunge ngatur saka dipol kakangku lumantar Petruk kantong bolong padinipun kawan Bagong. Anggone ngaturake wigati yen to samengko dipol kakangku duweni gawi sartane bakal miwiti bangun kayangan. Mula gandeng nyata anggone Semar kakangku duweni gegayuhan bangun kayangan. Kamangka kuwi gegayuhan kang luhur sajatane mengko bakal ngempit marang kararjan lan kasantosan sak praja negara Indraprasta. Werkudara sakadang Pandhawa sumedya nampa sartane sumedya nglakoni apa wae kang dadi kewajiban lan dawuh dipol kakangku. Nggih. Nuwun sewu. Sepisan kula ngaturaken panuwun wondene Sinuwun Puntadewa sampun kesdurawuh wonten mriki. Ping pindhone nuwun sewu. Janjane kula ajeng miwiti mbangun kayangan niku. Nuwun sewu ora kok sing ajeng kula bangun menika senes kok wujuding papan ingkang magrong-magrong. Senes kok kula badhe mbangun wujudipun bangunan kados ingkang mapan wonten ing kayiwangan ingkang dados sasana ten papanipun para Jawata menika babar pisan mboten. Nanging nuwun sewu. Sing ajeng kula bangun sing kula westani bangun kayangan menika wonten ing kayiwangan papanipun para Jawata menika ada mbok bile luput saking inggih menika ora gejekan. Wonten kayangan menika mboten wonten ingkang nami cecongkrahan, wonten kayangan menika mboten wonten ingkang nami padudon, wonten ing kayiwangan menika mboten wonten wong do memungsuhan. Antenipun namung para Jawata ingkang tansah manunggal tetunggalan dados tunggal golong gilik sayek saeka kapti satemasak mangke rayu tias bagya mulya warata dipun raosaken dening para Jawata ingkang sami mapan wonten ing kayiwangan. Lah, kawontenaning kayiwangan sing kados mekaten menika badhe kula wujudaken wonten praja negari Ngamarta ingkang insyaallah sakmangke badhe kula suwuni paseksen. Inggih menika wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma, ya Wijaya Mulya ingkang sepisan. Ping pindho wujudipun Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Nuwun sewu. Kenging napa kok kula utusan Petruk supayane nyuwunke ngambil wujuding Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Janjane senes wujude, senes barange, senes rupane Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada menapa dene Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Ning sing ajeng kula suwun menika namung paseksen sepisan saking Sinuwun Puntadewa. Ping pindhone saking Sinuwun Ndarawati. Jerniyatane Semar minangka gegambaraning pamong. Sinuwun Ndarawati kaliyan para Pandhawa minangka gegambaraning priyagung, minangka gambaraning pejabat. Pemimpin wonten Praja Negari Ngamarta. Iya Kakang Semar. Nggih.
Wondene napa sababe lah kok teko Semar nyuwun ngambil pusaka kalih niku? Sebab pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada menika ngemu werdi gegebengan gangsal perkawis ingkang tansah dipun ugemi lan ugi tansah dipun gujeng pendak-pendak dinten tansah dipun cake dipun amalke dening para bendara kula para Pandhawa menika ingkang sepisan ingkang angka kalih wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma menika gandane kongas mangambararum ing pengangkahipun Semar sak mangke menawi wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada utawi langkung saenipun langkung tepatipun inggih menika gegebengan gangsal perkawis dipun cake sareng kaliyan wujudipun pustaka utawi Sekar Cangkok Wijaya Mulya pengangkahe Semar sak mangke tujuan lan gegayuhanipun Semar sumrambing para Pandhawa lan Sinuwun Kresna sageta langgeng tuwin damel kuncara arum bangsa negari Ngamarta tuwin para Pandhawa menika sinuwun mangan cara lampahing angin kuntareng-rening ngarga kala-kala toreh kiri ora bumi prakamita sadala mangambak utan teras awor utan teras awor manteng tejan Sang Lurah Semar Badrana aku semanten meminta marang karsaning Gusti Arya Loka eling-eling Raden Drajating Panakawan nanging tanpa beda kaya dene pangejawan lan Sang Hyang Bathara Semaya nalika semanten dinampa apa kang dadi sedane Sang Lurah Semar Badrana anggen nyuwun paseksen wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada miwah Sekar Cangkok Wijaya Mulya nalika semanten wonten cahya cumlor saking dirgantara kaya darur tarengan kebat kaya kilat kesit windha tatit panasane jana mung wujuding kanugrahan saking para jatuh ing matedhak wonten bumi karang kadempel sumrambah dayane wonten ing bumi Indraprastha tansah kejawi namung wujuding kanugrahaning Jawa ingkang winastan wahyu kamulyan nalika semanten oyana dadi mangsa wis nekani Sang Nata Prabu Darma Kusuma miwah Nata Ndarawati Sumawana panenggahing Pandhawa satring Jodipati nampi wujuding kanugrahan sumambah dayane damel tentrem madaning lair tuwin batin
medheti dempa bawane ngaratri sasatara wis manjer kawuryan ana daya pangaribawa ingkang ndak rasakake Kakang Semar iki dayane ngopo Dipol Kakang kuwi iki dayane ngopo mengke riyen to sampeyan niku dos pundi ana Nalindra Cetha kedahipun lantip panggraita lah kok mboten ngrasa niki Wahyu Kamulyan Wagyu Kamulyan sampun tumedhak tegese apa Kakang yen to Wahyu Kamulyan wis tumedhak ana ing bumi Karangkadempel mboten kok namung wonten ing bumi Karangkadempel nanging dayane sumarambah wonten Praja Negari Ngamarta teges pun kelakon apa sing dadi panjangkane Semar Badranaya sinuwun yak Yang mantara netri amung cipta pukulun tanana liyan kaeksi mila katur Kang Sundha mande mungking maratanta Prabu nuwun sewu nuwun mangke lah kok teko damel kaget Semar Badranaya kaliyan para Pandhawa ning atase menika alam kadonyan lah kok teko sesembahan kula pepundhen kula ingkang sampun abadan sukma sinuwun Prabu Pandhu pedhak wonten ing padukan Karangkadempel kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Semar Badranaya tak tampa anggih Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya kulub Darma Kusuma ulun tampa Pandhu bapakku aku ngaturke basaku katura ya Warakudara ulun tampa wonten apa sinuwun pun langgeng manjing wonten ing alam kasuwargan lah kok teko tedak wonten ing Madyapada wonten wigatos menapa Kakang Semar Badranaya wonten dawuh yektine aku ora arep matur kelawan jeneng sira ning aku arep dawuh kelawan atmajaku Ngamarta Puntadewa Kanjeng Rama Prabu kados pundi Puntadewa kula wonten timbalan kena ngapa ta jeneng kita teka milih sing jeneng Semar Badranaya minangka pamonging para Pandhawa kajaba ingkang sepisan Semar kuwi drajating Panakawan ping pindhone Semar kuwi wong elek nyolok mripat sartane Semar kuwi ora tau kok jeneng benerke marang tumindake para Pandhawa mesti wae tansah njlomprongke marang sak laku jantrengan majaku para Pandhawa nyatane wis kabukti lamun ta dina sak mengko iki sing jeneng Semar Badranaya miwiti sartane ndak rasa wis kelakon apa kang dadi panjangkane Semar Badranaya yaiku nggone kepengin bangun kayangan Puntadewa tak kira ora ana gunane sartane ora ana paedahe yen to Semar Badranaya isih urip ana ing Madyapada kuwi ingkang sepisan ping pindhone Pandhawa lah kok teko nganggep yen to Semar Badranaya dadi pamong agung coba to tak takon lan coba sawangen agunge Semar nggo endi ning atase wong kere wong saking wong melarat wong ora duwe wong gedibal 17 wong elek nyolok mripat lah kok teko ndiri gegayuhan sundha langit gegeden nempyak kurang cagak ibarate cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan ngutung-itung lintang Semar Badranaya mung gedibal ora pantes mapan sartane ora pantes yen to Puntadewa sak kadang Pandhawa
sumuyut ana ngarsaning Semar Badranaya Darma Kusuma. Lumruk tanpa dosa keluar Semar Badranaya kaya-kaya den mirangaken wonten ngajarane Sangya para bendara Sang Nata Prabu Darma Kusuma. Nata Ndrawati mewah Raden Harya Werkudara nalika semanten dupi midhanget pangandikanira. Sang Prabu Pandhu abadan sukma kamangka wujuding Pindawarni nalika semanten Sang Lurah Semar Badranaya eling-eling nadyan to titah sawantah nanging gadhahi kadigdayan duwe. Nadyan to katingal nglumpruk tanpa daya nanging batin manteng ciptane nyipta wujuding dahana ingkang kaya-kaya ngobong bale padukan karang kademel wekasan sukmaning Sang Prabu Pandhu Pindawarni kendang kaprasundang kuntal kaprapel badar sejati kaya wingi uni. Oh, mati aku. Yata laruta saking kutha Sangkuru kula yen panmutusa Sang Sri Kakang Semar iki ana lakon apa lah kok teka sukmaning Kanjeng Rama Prabu Pandhu teka kobong kaya mangkono mau Kakang pun ampun sedih ampun kuwatir ampun najrih aja wedi aja gumunan aja kagitan nuwun sewu menawi paduka mriku sak mangke ningali kanthi permana jati wujudipun sukmaning Prabu Pandhu cobi to menapa wonten jamak limrahipun ana wis badan sukma kedahipun menika mboten ngambah bantala lah kok niki wau sikile nemplek lemah kedah-kedahe rak nggih ngambang. Iya Kakang Semar. Ha nggih. Sikile ngambah lemah kamangka bar midak lethong. Lah banjur kae mau wujudaning sapa? Mriku wujudaning panjalmaning iblis lanat. Banjur Puntadewa kudu kepiye? Ampun sampean sing temandang. Sinuwun Kresna. Apa Kakang? Mangkandhi Ndara Werkudara sampean sing iso ngrampungi perkara nika. Ya, Kakang Semar njaluk pamit ngatos-atos. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kinjang alis risang mawe gandrung sabaran walah menungso ora tatanan pancen Semar ora kena disangga enteng yo pancen nyata lamun Semar kuwi dudu menungso baen-baen
malah tak sawangkae sing maju Werkudara tak ladeni kridamu parat. Hei! Wis kentekan akal wong Pandhawa. Nganti-nganti sing maju bantrongane sing gedhe dhewe. Ayo Semar kon murungke lembangun kayang. Ora diwulung apa kelakon dosa Pandhawa dadi bantan ning negara rancang pamot. Ayo. Aduh. Wah. Wah. Udah. Oh. Ada. Wah. Udah. Udah. Wah. Aduh. Wah. Waduh. Wah. Waduh. Kian waduh waduh Kutha Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana. Kresna maju waret. Bathara Kala kuwi arep ganggu gawe karo sedyane para Pandhawa. Ora. Rina wengi aku mung ngenten-enteni kapan iso aku gaglak bocah Sukerta. Nanging nyatane Semar karo kowe diadi pepalange. Ya wis yen pancen aku sing mepalangi banjur kowe ora trima ngono apa kuwi? Yen Tanata Ndarawati sing mepalangi apa banjur Bathara Kala ora nrimake ngono apa piye? Ayo bali. Kuwi tau Nana Windana ora bakal bali yen Pandhawa urung dadi ganjeling wadukku. Ayo bali. Bali utawa tak waca sarandhuing badanmu Bathara Kala. Waduh Kyai Dalang nyuwun pamit Kyai. Wah. Arsa madange jagat tuk mungop aneng sapucak ing wukir marabak bangsu mirat keneng soroteng surya mega lan gunung
mareka den prayitna semurire eka balik murna katining carita dara yo dipol kaganggu nggih sewu kalepatan kula diagung mangaksami mbok menawi anggen kula ladi dalu punika kathah kirang kathah cewek tutur kata dan keladuke ngatur kula nyuwun pangapunten yo tiba sewodo-wodo Semar nggih mung pandonga kula mugi-mugi keluarga besar piyambakipun Raka Mas Jarwanto sak kula warga sak sampunipun ngawontenaken sedekah dalu punika ingkang manfaatipun damel sedaya para warga masyarakat remen lan sedaya sami ngraosaken manfaat lan barokahipun kula ngaturaken mugi-mugi tansah rahayu widodon ring sambikala adoh saka rubida yo Semar nggih wusana manutup ngatur kula sak kanca nyuwun pamit mugi-mugi sak penger Semar sak rombongan sak anak-anak kula saking laladan Konohagakure warga ing laladan Karanganyar Ngaragomulya Dukun Magelang mriki tansah pinaringan rahayu wilujeng ring sambikala adoh saka rubida. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Kokean cangkem.